Bune sinten to, Den Mas? Bojoku. Mboten sah dipikir. Ora dipikir pe padu tenan kok. Ora dipikir-pikir. Nah, panjenengan kan wonten mriki golek dhuwit to. Anak tenanan lah aku nglabuhi tenan lah aku retok-etok. Lah, karepe arep piye lho? Mulai padu tenan nek iki. Maaf Bu. Cuma drama. Wis-wis iso dipenging bintang tamu lho kowe. Hah? Kowe anggere muni didundang wong anu benjing bintang tamu teng mriki Pak Siono. Darange sinten? Pak Seno. Wong pun mboten ah, ora semangat Pak ngomong arep gandrung meneh. Gandrung meneh terus karaku terus sio-sio. Kok jenengan ngertos? Apa sampean? Ayo mbok menawa Nek karo bune apik endi to jane? Neh? Karo ibuke kuwi mau lho. Apik bojoku. Apa sak? Ya Bu. Mbangane nang omah disemplang. Ndoro yudane kerap. Iya. Wis rawuh. Wis wayange wis tekan kene kok. Oh iya, Sugeng rawuh. Wis rawuh mrene. Piye mau? Apa nih? Lah wayange wonten mboten Gusti ngono terus piye kowe mau? Lah ya aku mau. Terus piye? Oh, Gusti ngasto mayang mboten. Ora. Hari kok dipendet? Aku mboten mangkat. Anjan. Mboten napa-napa. Gusti iki Wis ora jembar penggali kok. semanak Mangke. Iya. Ki ana nawala Mbah Nawala. Siono iki modar kowe nek nganti iso. Napa? Kula nyuwun jogetan Mandra Wanaran ingkang joget Ki Sehana. Ora apa-apa. Saking kula Putri Tria Palupi, Bantul Kerajaan Paseban Bantul. Iki mesti kancamu sekolah mbiyen. Wong iki mbiyen jurusan tari kok malah saiki dadi ndagel ki ngopo? Ndagel nek jogete ya munyuk. Oh. Wanara. Isa lho. Piye to ya kae lali aku. Terang den. Wis. Lho iki ning ngono kuwi juga. Mbok es waton. Wis monggo. Wani tenan. Wani. Oh iya, ki sik kendang ya iso tenan lho sakle. Ha nggih karo si Kis, Wan. Dhewe wae. Lah perang karo sapa? Engko retoke wangi genti engko. Ora perang iki ming jogetan dela, jogetan kethek kok. Delo mau nggih, Mas. Heeh, iki ana ditik 100 nya. Wis anu wis apa sepuh ki. Wanarane wis pensiun. Nah, iki pokoke nek ana pamundutan saiki tak paringke sing Gek matur nuwun Mas Yono ngono. Wah, aku deh. Ngono nggih Mas Yono. ya. Lumayan Ayo. nggo nyicil Nyicil apa 100 ki? plicit. Oh ya isi mlecet ta kowe? Mboten. Ayo. Kur gilok-gilok ning kerep. Ayo Mas, ditabuhi sedila. Yo, nek kethekan ki gendinge apa? Aku ora ngerti ya men kanca-kancaku ngerti kok. Ya. Ketoke gendinge ra iso ganti mawon. Nggih. Oh, iso ta? Aku le ra iso ki. Oh arep ngarep endo wae. Mengke. Yo, Rek. Ya, sedela wae. Ha iya. Dela wae ya, Tin. Waduh. Aku ndak sengeni tatin nek kesuwen. Heeh. Ya. Apa? Ladrang apa? Ya. Wah, delok iki. Syuting iki.
modar. Sikile lara kabeh. Ayo kuwi. Kowe iki nek lulusan tani iki ya jogete diudi. Aku biyen ora tau ketheken, Mas. Loh, iki mau Gusti Yuda wis dawuh karo aku. Kula lagi golek penari kethek ajeng kula kirim teng Afrika. Mbok pun watone kethek ngoten mawon. Kae disawer kae. Wah, lumayan. Yo kowe melu piye ngalengka yo? Wedok kok kon njur nek wedok iki nek ngalengka dadi apa? Sarpa kenaka. Kados pundi? Iya. Apik ya mawon. Apik pripun menggah-menggah apik. Wah esuk aku arep olahraga tenan iki. Ah iya. Kepyur ya, Mas? Ya linggo sik ora. Linggo sik. Alusan mau enten mboten to kethek sing alus. Ora sik linggo sik aku iso. Soalnya aku kulino anggere muni bar mayang ngono ki lha iku ngadeg alon-alon nek nyat ngono iso biur. Nggih, nggih. Mundak semaput. Obak kono. Kene tin. Kon ngopo Tatin? Menggah-menggah kok cedak Tatin saya ngantuk. Ha piye arep gletak apa? Ora, Mas. Ambok gletak. Menggah-menggah, Mas. Iki ya ki kono. Lho iki prahmen. Waduh. Tatin karo Seana. Napa? Ketoprak. Ketoprak. Heeh. Oke. Wah nek musuhe Tatin terus ngadeg to. Wonten pinten? Waduh kok wis ra ono ya sik. Oh, gek ning sak. Ora sak dhewe iki. Ah, nggih pun. Ha iya. Ya, Tin, ngadeg Tin. Wis sakniki? Iya. Wah, urung fit ya aku. Dodone sesek wae. Areng ngadeg kok. Ayo ditutupi. Ah iya. Ndak ketok. Ya wong Jawa iki ngono ki. Bener. Masa mloho-mloho didelokke. Wah, aku ra seneng nek kok ngono. Ya malah ditutupi. Kudune ditutupi. Awak ndarani sesek. Heeh, aku ndak dilalere oke. Aku nek ana kucing liwat, halah, Nyapa? ayo ditutupi. Ngopo kok tangane ngene iki ngopo? Kaya kejak gandengan lho piye? Ketok kok. Kok ya kowe iki kok. Ae temindakku ki wis apik mah tangane nriki. Ayo leboke sak. Spontan ya. Spontan. Tangane teko maju dhewe nek ana wong wedok iki. Spontan nggo tombo untu. Kae konstan. Oh, spontan. Iya. Heeh. Iki adegane nek kowe iki pangune tetep ora berasa, alus sing ngoncet Tatin. Wah, Broto Suminta. isih wangun, Mas. Ah iya, sing iki urung rampung aku ketok goblok banget kowe dadi Broto. Isih wangun. Iya, Bang. Ngelem. Mah dipendeliki. Garwane Mas Kisban. Heeh. Sing endi? Iki sing nyok dadi Bandung. Oh. Bandung Bondowoso. Piye wis fit? Pit. Fit. Fit kok. Jare untune kon nglebokke. Ah wis ra eneng ra ya kono pit. Nek wis gek engko karo aku. Nek karo Tatin untune iso metu ra? Nek karo Tatin. Ha iki ora mung untu sing metu. Apa lho? Lah tangan bareng mau ngene-ngene. Wah. Replek. Replek. Reflek ya apa? Ayo kowe iki sing lucu ya kata-katamu sing ngawur kuwi lho. Reflek. Reflek. Nek bener kowe mbok golek guru bahasa. Ditanggap kon limbukan ngono. Todok. Apa, Mas? Loh, seminten ben. Tar aku nek dodol bakmi. Todok.
Oh, kuwi mau le mrucut mergo nggawa mic. Dadi ora iso cementet. Kabutan mic. Den Mas Broto. Sopo kowe? Panjenengan boten kemutan kalian kula to Kang Mas? Cat ketok sat ora. Aku dudu cat. Eh? Aku dudu cat. Opo? Mbok mikir dicerakke nggon mulut. Tak amploke we. Wis tekno kok. Kowe sapa? Kaya banci mah. Piye to? Den Mas. Kalusen nggih Mas kowe kok. Kalusen. Iya. Bagus ning lanang. Tegas. Kowe sapa kok nyegat aku ning dalan ngono? Aku Subroto. Apa to? Aku iki ngandani kowe ya nyok. Engko ora diwangsuli nesu. Omonganmu iki kaya sing tak omongke mau. Lah kok dadi kowe ngono madu dekat aku kuwi sapa jenengmu? Ngono kuwi lho. Kaya Pak Dayat kira omongane munggah medun to kae. Lah kok kowe iki sapa kok? Kowe iki sapa? Jenengan lali kalian kula to Kang Mas? Aku ora teges lali ning aku urung tau srawung marang Mbok sliramu. masaken mriki. Ora kaya ngono. Kang Mas. Percaya ya obat ula, ora percaya ya obat ula. Kok nggo obat barang to? Ya aja ngoyak banget to. Lah jenengan nek lali tak elingke mriki nggih. Ngono. Lah ngopo? Ah cah geleman ya mah. Lah aku ngampet rekoso iki. Kula suminten. Oh. Lalu Suminten to. Oh, iki ora ngeter to. Heh? Oh. Ha piye? Kula seminten. Oh. Ngono. Angel lho meng sak oh nek ketoprak angel lho. Kowe sapa? kula suminten. Oh. Apa? Nek ana wong rekoso ki seneng. Oh, makne tole. Aku melu ya pane roro kowe. Hei. Oh, suminten. Lah sing edan malah brotone. Oh, piye? Iki nek ditonton penonton ketoprak do bayar ku iso dibandemi watu lho. Mula do takon ora mbayar. Nek kagungan arta dienggo nyumbang wae. Suminten. Kula Den Mas. Aku iki rekoso tenan. Lah kenging menapa to? Aku ki wis ora tresno karo sliramu. Nggih. Ora tresno mak. Lah ngopo e? Ganggu wae. Den Mas Broto ki nek mengo iki ra kaya wong ngono kuwi. Aku ki ora ngono. Set. Mengo. Aku ki ora ngerti tenan. Nah, Diomongi. blokingnya dipaske dadi mandeg grek ngono. Aku ki ora ngerti tenan. Ngono wangun kok kaya mbungkuk lho mengo kok. Kudune jejeg. Heeh. Mlaku saka kono sik, Ora saka Pasar Bantul. Nesu. Kowe kana. Ora kowe iki mbene. Aku Heeh, aku karo omong. Kowe iki sapa sak tenan ngono. Oh, wangun. Karo omong ora mung matane. piye pripun? Karo omong. Aku ki ora ngerti tenan karo kowe. Kula batin e. Oh iya. Mandeg. Aku ki ora ngerti tenan kowe iki suminten. Madepe rene. Iki sing edan malah brotone tenan lho. Heeh. Kok ganti wae? Makedanan suminten. Aku karo Gustine wae. Hah? Karo Gustine.
Ampun kersa Gusti. Kelemon. Sapa sing kelemon sapa? Sapa? Mbok dekku. Mbok dekku ki dodol bubur ning Mogri lemu. Lah nek aku? Piye? Sate kronyos. Apa wi? Sate kere Mas. Nyunyir. Enak no? Suminten. Kula Kang Mas. Aku ado-ado ditundung Kanjeng Rama, aku jengkar. Malah kepethuk sliramu. Ora ono ketoprak kok. Malah kepethuk. Sabar Mas. Itu ketoprak wis perkembangan Mas. Oh. Masalahe zamane engko radong nek cara mbiyen ki ngene iki. Oh ketoprak lesung. Kula menika Sehono menika Mas Eno. Kuwi biyen. Oh nganggo gluk-gluk. Biyen iki perkembangan to sak wis warna-warna. Ya ten. Suminten. Mbah. Kagol aku, ora sida gandrung. Suwe. Aku nganu ra serius kok. Ganti kowe wae. Kok milih sing Suminten kok kuwi? gonta ganti piye? Kok milih sing kuwi ngapa? Kok milih sing cilik? Anak sing lemu mutung. Ayo ganti le cekli. Ya jajal nek mani, jaan. Lho, Nduk. Ora gelem. Ya sing kowe. Ya anane aku rasa Mulane milih. aja terus nesu kaya ngono to. Lah panjenengan menika mboten ngertos kok, Gren Mas. Aku pas merem kok. Mula sak menika mang Iya. matane dilekke. Matane. Ya engko tak padake karo matamu. Lah ya yo saiki melek bareng dimatke. Oh iya. Ayo. Kuwi Mas. Aku nek jajekke ro ngono kuwi. Doyak wong wedok akene wis gemang-gemang tenan ning tangane obah dhewe. Wong mati kok njuk tangane arep yak-yakan. Mripatmu apik. Lah ngapa? Kebak celak. Sok ganti dep Lah ngapa to? sing kriting. Apa ono Hidup sing kriting iki rambute le golek nang ndi? Hah? Pesenono Ngendi? ngono aku. Kene jenengan ana apa? Tilase nggone mbokku mbiyen lho dijungkati dombrodo. Tak pasang urung dipasang ubah dhewe nridil. Suminten. Oh kono. Ora blockinge ngono kuwi biasa. Oh, iya. Aku ora bisa nampa kowe. Mergo aku ora tresno marang sliramu. Wong kula dereng ngomong tresno kok. Lah kesuwen. Lah sing marahi suwe sapa? Hah? Sing marahi suwe sapa? Arek aku tak sesuwe. Apa Minten? Kula. Mbok ya isin, kowe sawijining wanita. Kok ngoyak-oyak karo priya ki kepiye to? Lah nek kula niku tresno. Nek tresno ya sak gelemku to. Jenengan tresno mboten kalian kula? Ayo sak gelemku. Lah ya saiki tak tekoni jenengan seneng kalih kula mboten. Ora. Kenapa? Sebabnya apa? Aku urung cukup umur. Mergo aku isih ning pasinaon. Jenengan niku sinau napa? Sinau napa? Aku sinau katresnan. Terus sakniki nek kula tresno kalih jenengan, Lah tak praktekke. Lho. ya ayo dipraktekke. Sinau masake. Heeh. Akeh dijakke lho, dijak praktekke lho. Nanti Jenengan niku pripun to, Kang Mas? Ojo Kang Mas kaya- apa Den Mas iki sidane iki? Den Mas. Den Mas? aja kaya ngono ya. Kaya ngono piye to? Yo kene kowe wanita kang lelemeran. Kula mboten lelemeran lho, Den Mas. Anyatane ngono priya sing ora seneng karo sliramu, kowe ngoyak wae, ngoncet wae. Lah menika niku tuwuh saking ati kula, saking ati kula. Nggon ngendi atine? Mriki niki ati kula tuwuh. Lha kowe ngematke tenan. Amane-mane. Kuwi lho bandule kuwi lho. Mane-mane. Bros to. Bandur cilik bandule. Oh. Aku saka mburi wae kono. Madhep Ngapa kowe arep meni papat meneh? ora. Delokan to sing mburi iki lho. Heeh, mbok rono dela. Mah ora gelem. Ya tak nganggo anu mata hati. Piye? Ana andeng-andenge. Nggon ngendi? Mburi. Kok ngerti?
Suminten. Kula Den Mas. Aja ya eling ya. Boten. Kula pokoke tresna kalian panjenengan. Nek jenengan dereng tresna nggih engko suwe-suwe rak ya tresna. Wah ora kaya ngono kuwi kowe kesuwen karo bapakku engko dadi seneng bapakku kowe. Kok bapake? Aja kaya ngono ya. Mbok Gusti dijajal niki sik. Gusti pripun niki mah? Ora usah ngomongke Gusti. Awet. Soale Gusti ki ya jane ya ingin ning ra. Wong aku ku wis ro Gusti ampun ngoten lho Mas Yono. Ngoten piye? Ora pareng. Ampun ngoten. Sing lurus mawon. Aning kula pun mboten iso lurus ya Mas. Gusti. Maksudnya piye? Gusti ngono. Tegese ya wis lah karem lah. Aku nek bengi didepi kok ngene iki aku manut wae lah. Suminten. Den Mas Brotone sidane manut. Ora aku mah. Emoh kok. Ora gelem. Saestu mboten purun Den Mas. Wis saiki ora gelem apa meneh besok. Besok pagi. Kok besok pagi toh? Mbok jenengan mang rasake dhisik. Jenenge nek wong memangan ki nyicipi dhisik. Engko nek enak ya dipangan, nek ora tetep dipangan. Oh, kaya ngono. Ana sambele ora? Ya engko ana sambele ana, apa-apane ana. Saiki ibarat wong mangan dicicipi dhisik. Oh, ngono. Purun nggih? Wis mateng, Mbah? Sampun, Oh, Den iya. Mas. Aja kaya ngono ya. Kowe iki nggo patuladaning para wanita. Nek nganti kowe kaya ngono, isin aku lingsem. Lah nek kula tresna banjur kepripun? Ati kula sampun nibake ten atine panjenengan mriki lho. Wis kowe ra kena tak kandhani. Mboten. Loh, Pidanawati. Apa to, Den Mas? Masa nggih langsung dipateni lho. Aduh kaget aku. Aja ya. Mbok piye to? Napa panjenengan kula tembangke? Ki tembange suminten li nembang lali janjine sesuai permintaan. Nah, Oh, dibawani. kowe arep nembang. Nggih, Kang Mas. Ya nyoto mengko tembangmu iso mlebu ning rasaning atiku. Nggih. Bakal tak tampa. Saestu? Oh, oh. Nggih, mriki Ning mangke. nek nganti ora iso mlebu ning atiku, aku le mlebu. Oh, Mlebu wonten ati kula? Ora. Lah pundi? Nanti. Anak mandi kuwi lho Mas Sedak. Lah kenging menapa? Mbok mriki mawon riyen. Ya wis gek ditembang. Dirungokke dhisik. Wis ngampet iki aku. Ngampet napa? Acah lurus e. Sah lurus. Diajari kaya ngono. Mriki nggih. Endi? Aja pindah-pindah mah ra kelakon kok. Tak doan. Dina Minggu. Turut ayah ke kota. Den Mas, mbok ampun Apa? ngaten iku to. Apa to? Menika kula lagi nembang lho. Oh, nembang ya. Mbok ampun ngaten iku. Tak kira tembang bocah-bocah kae. Turut ke kota naik delman. Aku kok duduk di muka. Mosok muka diduduki? Ya mukamu. Kok mukaku lho. Tresno minten. Kang tak anti Mbok caket mriki to Den Mas. Aduh ora kuat nyampet ya. Ya wis karep ngono. Tinamone iki mlaku kok ora iso ngono lho. Lah tok ceneng-ceneng kok ya. Mlaku biasa, kaya manten kan lho. Iya. Kiri dulu ya. Tong tong klung dong leng no jelung no. Jelung. Ora jangae apa-apa. Kok majlung ki ya sik majlung sapa? Lambeku, Mas. Oh. Aja nangis to. Kula mboten nangis. Ah kok ngekek. Guyu. Oh iya. Tinamone ngayang wara. Walah bune kowe nonton ya, Bu. Iki kok Bune sinten to Den Mas? bojoku.
Mboten sah dipikir. Ora dipikir pe padu tenan kok. Ora dipikir-pikir. Nah, panjenengan kan wonten mriki golek duit to. Anak tenanan lah aku nglabuhi tenan lah aku retok-retok. Lah, karepe arep piye lho? Mulai padu tenan nek iki. Maaf Bu. Cuma drama. Sesuk iso dipenging bintang tamu lho kowe. Hah? Kowe anggere muni diundang wong anu benjing bintang tamu teng mriki pasti ana. Darange sinten? Pak Seno. Wah pun mboten lah, ora semangat Pak ngomong ngarep. Gandrung meneh. Gandrung meneh terus karaku terus sio-sio. Kok jenengan ngertos? Apa sampean? Ayo mbok menawa Nek karo bune apik endi to jane? Nih? Karo ibuke kuwi mau lho. Apik bojoku. Apa sak? Ya Bu. Mbangane nang omah disemplang. Masa apik ibune karo aku? Tegese sing penting ki apik atine. Lah aku ya apik lho atiku. Endi? Lah iki nang kene. Suratin. neng ngendi kok dideloki atine iki ora. Neng ngendi tinatine? Streaminge kon mateni dilo ya Mas. Apa? Lah ngopo? Bojoku jingleng Maaf. Cuma drama. Iya. Atine nendi atine? Ati kula wonten mriki Den. Oh ya syukur. Aja oleh dolan ning ndi. Lah niki asing dolan ten mriki lho. Aku didemok kene. Oh bales nak aku kok. Aku nek didemok tatine tak demok genti kok. Entuk apa? Kene nek arep bales ki bales cepet aku dolan atiku dolan nang atimu ngene iki. Keswan. Aja dolanan HP wae. Ini stres tenan ngadepi semene iki. Oh wes. Piye? Terusno. Arep bales ora? Arep bales ora? Sesuk tak bales iki yo. Saiki wae nek bales. Tak bales nggo undangan. Wong disekseni wong akeh ngene lho. Masuk sih yo kokean semene 10.000 ping ya. Lah kok dadak anggo 10.000 ngopo? Makane ada lemah. Kok masih? Mbok mriki to. Diteruske minten. Aku atok gandeng kepiye weh. Pojok. Kok tangane manut nek tak cekeli mbok manut. Nyun ngapunten sedherek-sedaya nika namung etrok-etrok. Lah karepe piye? Arep tenanan apa piye? Aja yo. Wis tin sak karepmu lah. Wis depidek remaja lagi. Iki kok tangane wik-wik ngapa? Ngene-ngene ngapa? Jam tanganku ki yo mirang-mirangke tenan. Wis tak tahan-tahan yo obah. Tak cekele tangane. Wah, mau-mau ra dicekel mbah sedakep dicekel. Ngene lho. Dilebokke ngon selah-selah niki. Nah. Aduh. Piye rasane? Tumpas air. Yumus kurai tunene janeka sapene dikai apa merode sakitnya sotahe ya karuai kucek utahe kucek utahe lagu indah kok engkleng. Wis kaya sahrukan tenan lho. Terus sing yo malah awal. Aku ngono awakku dhewe wong tuwa gembrat-gembret. Apel. Tenan lho jebul pemaine sing lanang ki pinter tenan. Iso gandrung cara India. Kuwi jaman biyen kok, Mas. Oh, iya. Cara liyane iso ora? Cara liyane. Manut kebutuhan. Ya engko tak tunggu ya. Tak tunggu. Nang perapatan pong ndi? Maksudnya iki mau kan wis cara India, mengko mbok menawa cara Arab apa cara liyane? Wis spontan. Oh, spontan. Engko ana kata-kata. Kaya istilah Pak Dalang. Napa? Aja ngungkurke ya. Terus gendinge pangkur. Ngono kae. Engko ya ngono kuwi. Sak kecekle omongan. Di konsep tiba-tiba dhek langsung engko tiba-tiba dhek minten minten tenarara
Lagu kok minteni iki kepiye? Ya dikarang gandeng aku seminten ya ngono. Hani. Hani. Sungguh aku tahu ku cinta padamu. Bola cah iki pinter ngono. Hani. Hani. Kok saya blero to Mas. Blero piye tak tutupi ya kene mengo e. Dadi maswarane rebel. Terus ke. Terus ke. Manglalijan jine Den Mas kenging menapa? Kula mimikke. Engko tak mimike dhewe kok. Lah niku lho. Mbok nembung. Wong ana suminten kok ora gelem nembung mimik Lah suminten. nggih mbok nembung nek ngelak niku. Nembung. Aku bar kethekan. Hah? Ki kudu ombene putih. Oh. Ah suminten yo duwe kok putih. Takonan. Duwe to, Dad? Lah kula napa-napa gadah lho Den Mas, panjenengan nyuwun menapa? Mudarat. Nek sing coklat ana. Coklat nggih enten. Nggih, napa meleh? Nggih. Teh kenthel. Teh kenthel nggih wonten. Ajeng ngangge gula batu napa gula pasir napa? Rasa gula sing murni. Oh murni. Gula marai lara gula. Nggih mengke kula damelke teh pahit nggih. Kopi yo duwe. Wis tenane. Duwe. Kopi duwe. Gadah. Kopi ku ora seneng sing ireng. Ora seneng Ah piye? dicampuri sing supaya iso coklat. Campuri susu. Susu yo duwe kuwi. Duwe wonten. Gadah no, jenengan ajeng nyuwun susu? Bol bocah ki komplit. Lah nggih monggo niku lagi warung kok Iki nggih. mbiyen angkringan yo. Ajeng nyuwun apa? Wis engko dadakan wae. Ndak do kepengin Saestu panjenengan mboten purun kalian kula to Den Mas? ora. Kowe kok nyekeli kerisku terus kok. Lah niki mau kok ya modan modot wae ngono lho. Pancen aku ki wong apik ning liyane do usil wae. Meneng res. Anane pijersa maya. Nek ra duwe tenan ora semaya ya ngayo. Lah iya. Nek iso-iso tak dobel wis ngono wae. Panjenengan niku anane ya semoyo terus. Ah pancen aku ora tresno kok. Mbok apa ngenten niku? Lah kepiye? Mengke nek jenengan seneng karo wong wedok ora seneng jenengan piye? Nek digenti ngono kuwi kepiye? Aku lek liya. Lah nek liyane tetep ora gelem? Mbok apa anane saiki anane iki aku gelem karo panjenengan, mbok panjenengan iki. Ya wis ngono wae. Ora tresno aku. Lho, piye to? Ora tresno. Kula pun nembang lho Den Mas. Lah arep nembang ki ana hubungane karo rabi. Lah, mbok menawa kesungsem karo suarane ngono lho. Suaramu ki nek le apik-apik becik. Nggih. Laras. Terus Ning sing ora laras atimu. kok saged? Mergo aku ora tresno kowe malah ngoyak wae karo aku. Lah nek babakan mboten tresno, mengke nek sampun kulino niku saged tresno. Lah iya. Dijajal sik. Oh iya kaya ngono. Nggih, purun nggih. Ya wis. Wis. Nggih, nek purun nggih mriki. Tangane saleh kene. Ngene. Pin Tanganmu iki kurang munggah nek nyekeli. Ora sangetke. lah piye rasane piye? Bojomu melu ora ya? Bojoku ora melu. Iya, ngono. Rasane piye, Den Mas? Rasane piye? Anget. Lah iki lagi kaya ngene wis ngrasake anget to. Iki urung liya-liyane lho. Sing liyane wis do lunga. Den Mas kok ampun nganten niku to. Wis terusno nembang aku bengat. Lah kenging menapa lho? Keringetku sak jagung-jagung.
Ngampet kok. Tak lapane nggih. Tak lapi. Mah. Lah napa? Kalau mau ngelapi gue taplak mah. Lah nyuwune ngangge napa? Situ. Tisu. Ayo diwalik to ya. Pemenan ora monoton. Pinter golek alasan ngander-ander angen dekor. Ora tak jak omong ben nembang to rak semaput tak tinggal lunga. Mbok amun nganten niku nek kalih tiyang setri menika. Ya sing gedhe pangapuramu. Mergo aku ki urung duwe rasa tresno. Mbok wis seduluran wae. Mah aku wis akeh sedulure. Duluran engko ya tak cukupi. Mah Padha wae. lah aku mah nek sedulur kan ora iso bobok bareng. Iso. Ya ora. Kowe nang kamar nomor 1, aku nomor 2. Le turu bareng. Lah kan ora sekamar. Ora sekamar. Alah. Aku pengine boboke satu kasur. Edan nek. Piye? Kasur. Wah wis to Tin Kan Lah piye to? Den Mas, bunek ora kepengin tenang. pengen yang rembuke iki engko wae to. Lah ya terus piye lho? Wong aku ya silak kepengin tenan dadi bojone jenengan ki. Wis terusno lemu nembah. Iki aku menggari sak padha wis rampung. Ya nek wis rampung ya wis to. Ya aku mau urung angsal. Aku urung oleh. Bingung to? Bingung. Adep-adepan Lagi karo wis Kiai oleh Bagus ki lanjut. mesti bingung. Lah jenengan ki oket mau ora gelem lho. Aku nganti kentekan kata-kata dinggo ngerayu jenengan ki lho. Kuwi skenario niki ngono kuwi. Nek nganti aku gelem, lah apa ora ana wong muring-muring. Sapa? Penulis naskah. Ya ora apa-apa lah. Maksudnya sedilit wae nglegani ngono lho. Oh ya nek kok dilit ya enak mantap. Saiki ya. Kamare wis ditebahi urung? Waduh iki apa meneh. Wong amben akeh tinggine jah. Ditebahi ora entek. Nek kanggo jenengan tinggine wis tak kon lunga dhisik, aja ganggu dhisik. Kabeh sing ana. Ning mesake disangoni nek kon lunga. Masa aku nyangoni tinggi lho, jenengan iku mbok Ya ora. wis kok diteruske. Tengah Saiki telu. joget. Hah? Joget. Ya tak turuti waton kowe aja edan. Ya. Nggih, tenan lho nggih. Joget tenan nggih. Iku mahono poci barang. Pira Mas kira-kira? Aku wis ora
Wis rampung. Wis. Aduh, getun aku. Tapi ya, Mau gelem mo? saiki wis rampung, saiki arep gelem ora? Gah, Tetep gak? gah. Ya wis aku tak linggo. Gak Wah, entuk. nah aku rugi. Rugi piye gak entuk 150 ya. Karepe njaluk pira? Ha sing nyukupi kebutuhan. Konjur sing nyukupi kebutuhan ora. Aja. Iya. Pun syukuri nggih to Mas nggih. Nggih, ora Mbak sandadak Limbu wena-wena. Nggih. Pokoke disyukuri. Syukuri. Iya. Menika wonten pamundhutan malih Agus Santoso Bantul Moncer. Oh iya. Nur lagu Sambel Kemangi. Ya karo mau pamundhutan saka sapa mau sing wong donya mau. Oh nggih. Yo diaturke. Mbak Ayu monggo. Monggo Mbak Yu. Sik. Munggah nek kira-kira ra lila. Awak blerak-blerik aku ora apa-apa. Piye Pak De? Dina soni aku. Lah kenapa? Kowe medun ki toh blirik. Wis ketoke nek rene iki can ngono kuwi. Oh, dasane mendonong ngono. Nggih. Mbak Ya. Ayu nggih. Nggih pamundhutan Sambel Kemangi Mbak Ayu. Sambel Sambel kemangi. Mm-mm. Saking sinten? Saka iki mau sapa sing nyuwun? Iki Pak Agus Bantul Moncer. Oh iya. Oh, nek niku Pak Agus niku Bantul niku. Nggih. Beneran tepang napa Pak De? Nggih tendhan kula rawuh wingi. Kapan? Kala ben Oh iya. ngeten iki Mas. Aku lho ya radong to saking mantep-mantepe badhe nanggap Mas Seno. Mas Seno ki dare apa to? Oh. Bingung. Saontene mawon aku ya. Nek nasi mboten purun aku ngono. Heeh. Godhong-godhongan. Yo anggepe aku ki wedhus saya. Sik Mas, tegese godhong rek ana bayem, kangkung gek dinehi sambel kuwi ra enak to Mas. Tak kira nek godhong-godhong arep ditebas donggur. Gak niku mengke makame ping pinten? 3 aku. Pertama transit niku dar, sampun monggo aku ya ngono. Nah, terus Tengah wengi monggo wis urung iki. Urung. Tengah wengi monggo. Lah nek enjang pun nika pun do sepuh-sepuh bubur mawon. Kalih mang cepaki serotan. Rokoke waton sing larang nika doyan kabeh aku ya ngono. pinter kowe. LA to Mas. Usulku Wah, usulmu lah. Ya. Ayo Mbak. Langsung wae Mbak Ayu. Oh, langsung. Rasa dibawani. Mangga ngundak wektune selak ngoyak. Ya, ya. Kancang itu. Yo.
Eje, matur suwun sanget Bu Keswan. Oh. Ya, ayo sing pungkasan iki sing panyuwunan wong donya iki. Yo ya. Oh, je. Wong donya. Yo, yo. Ayo ngadeg kok omong arep nembang kok linggo. Nah. Ya calon anu biawak, pelawak. Bintang tamu. Biawak. Iya, Mas. Saya. Saya. Bagus. Dolanan liron wae. Weteng semono. Gak nembang apa kono bukani, Pak? Jenengan sik bukani. Ora iso. Piye nyaket eding piye? Iki wae ono transferane ya, Mbah ya. Ana kae. Wong donya. Ditransfer nang Indra kae ketoke. Heeh. Wong donya padha elinga. Yo. Wong donya padha elinga wong donya wong donya wong donya padha elinga aja tumek dadi wong kuwasa elingana jaman rekoso aja tumek dadi wong kuwasa elingana jaman semono. Jatuh medati wong kuwasa kelingono jaman rekoso aja tuh medati wong kuwasa kelingono jaman rekoso. Semono wae. Jenenge musik underbone, Mbah. Musik apa? Underbone. Underground kok underbone. Ya wis kok arep. Sithik wae. Mare ning kuping lara ya. Ya apik kok lagu. Apik ngerok. Heeh. Kok kene ngeroke pasake si ana ya. Biyen. Ayo biyen aku ya ngerti kondangmu. Ada Mbah Dukun. Sedang ngobati pasiennya. Wah. Wow. Nganggo barang apa kuwi? Konon katanya Oh. sakitnya karena dikuna-kuna. Terus? Wes Mas. Terus gitu. Hah? Komat kamit kowe piye? Sing komat kamit Jawa. Cakepane iki lho. Sampai komat kamit mulut baju kulo Sampai baca. komat kamit semono nadane kok. Menggah-menggah Mas. Oh ya sakarmu. Iki tak jukuk nada dasar sing sedengan. Apa? Ayo aku mau B. Wo, B apa? Sama dengan share. Beser. Karemu kok. Sambil komat kok. Sampai komat kamit mulut badukun baca mantra. Terus? Dengan segelas air pasien lalu disembur. Lunga. Lunga. Setan we. Bisa setan kok dun bisa sing rebab ora. Setan kok. Nih 50 tuh. Setan kok ngerti duit 50. Lunga kok nduk sangu. Ya watuk to Mas, nggih alon mawon. Aku nek waktu. Ampun kok kanses. Oh. Pengalaman kula menggeh-menggeh.
Mbiyen yo udute akeh to. Oke. Jenengan kae mboten. Oke. Suduten dhewe kon. Ayo nek arep njaluk Mboten. Nek tak kei Apurun. Beda antarane njaluk karo diparingi sausé kita. Ha iya. Wis ana. Tak goleki aku nek karo kowe iki tresno kok. Ah nggih rabeni mawon kok. Ora sudi ngono aku. Nya, kowe sithik edeng ndakku kan. Atuk. Iki kepiye to? Piye? Jaman saiki iki apa-apa pancen duit ki raji. Kok raji? Sewadah kok isine 3. Sen aku. Ya, Kes. Dudut, Kes. Nah, isin aku. Nggonmu sing wutuh ndi? Agak men dijolke iki piye? Iya. Nggih. Nggih, matur nuwun Mas Yana. Iya. Iki kok anu lho, Mak. Rampung limbuhan yamin iki engko nek bar perang gara-garane iso jam 1. Ning bar gara-gara lakone iki dawa. Wo. Nek gara-garane di jam 2 tekan jam 3 ngono bubare 6:30. Iya. Mula kudu disingkat-singkat. Manajemen wektune kudu kecekel, no. Iya. Men ora kebablasan wektune, rampunge ya nyandak jam 3:30, jam 4. Ya. 3:04. Ya. 3. Ya. Kok saya munggah ora. Sampe naik dhewe. Ayo, Mak. Yo, Ger. Kang samar mamaring sakma. Sinokmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup. Pindha pesating sumbana sumasa ping rasa jati Datan kausa mandi wonten gupit sangar-sangarup. Nena ganteng sampun nalika semanten nggih Sang Bragalba.